Apakah ibu tidak kasihan saya kepanasan, Bu? Oh, Jan. Sing endi sing duwe lagu sih lah. Ya. Tolong. Bagian apa niki? Bagiannya Pak Syukur apa ya? Ya, kayaknya Iya, anak Pak Syukur anak kene, Pak Syukur, Pak. anak Pak Syukur. Ayo Pak Syukur anak. Kur Syukur. Saru ya. So. Lagi cukur kayaknya ya. So. Su. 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 Ila, kepanasan dadi buyar otake. Anu meleleh otaknya apa ya? Syukur iso nyala gunung desa dadi rejo ora luar biasa panasnya. Wis rong rep jela. Wis rong we. Dene ngurungan apa? Boten napa-napa, Mbak. Sampun wae mau. Aku wis meleleh, Je. Wis kesel. Kayak lilin. Iya, kayak lilin. Wis kayak gesek dipek. Beh, Iya. arep ngene apa, Pak? Tekan Oh, liwato. asin. Liwato. Cuma lewat ya. Iklan. Iklan. Wis apa? Ih, bagian Pak Syukur urung dinyanyikan kok. Walah. Sedih maning. Nek kurung rampung kagok ya. Ya kagok mengko Iya, setengah. iya. Ombong dasar lara. Iya. Udah sing endi? Endah sing ndi ya. So